Ya sapa pedelok ayahe monyo wonge masa opo ya guys. Kita akan diam-diam delok wonge. Ah, masa opo ya? Ya. Tak masak. Duh. Titik kok yo. Wis bar emangan. Pengen emosi guys iki guys. Delok guys. Wene sepanen. Tanggal tua. Iya pak. Ini suket. Ada brandnya ya. Kita video. Lapor. Duh. Sini. Astagfirullah. Nah ini merawak perancis. Yes. Jenengnya apa ki? Sambel suket. Jenengnya sambel suket ya guys ya. Nanti kita akan mubeng ngenteni soromonyo mulai. Oke. Okay. Enggak salah paham. Emang kiki sambel suket jari wonge. Memang gak sarapan ya? Eh? Tak buat tak pakai anu pitik. Sarapan ini pakai anu pitik? Yeah. Selamat datang di channel Vino Soromonyo. Apa makan ya guys? Makan brambang asem. Iki mangki dong telone akeh, tapi wis dipangan ayah sik mergo sing masak wonge. Dadi ne aliran pengesan. Dadi mangan disiki. Gak sabar ngenteni monyo yo nyo yo. Mulih kondinyo. Les. Mulih kondinyo. Kok labu belen-belen. Les bu, gak yang les. Ya Allah Gusti, anak uang apa anak erokan? Anak katoan. Rasa katoan kafe yang muncul. Astagfirullah. Ya ki ya guys, lo ki guys. Ada guys. Ini lo butuh no. Butuh no rene ta. Memang lombok, brambang, bawang, digodok, tomat, dan wong sing ngomong yo disote. Ya yo. Asem. Ki senengane. Asem-asem. Ayah munyu, jarene ayah munyu yo gan. Yo, ada ya. Ada Pak Guri, aku kok gak ketok. Wong. Ada cedak rat. Ada Pak Guri to. Wong e di omong ayah munyu ganteng, waduh wong e langsung anu, guys. Sama tangan tindok. Kek sebelum makan minum dulu. Bar. Bismillahirrahmanirrahim. Mangan tak ada yang kamar mandi gak oleh. Yo guys. Bismillahirrahmanirrahim. Koma. Hari kerana pima rusak tanah. Wah tinggi. Nah ada bana ramin ya Robel alamin. Kisah ate makan ayah ben ngowoh ingin ingin ya bis. Kabeh kae iki yo. Sayange ki mang opo kakean asem wong tiga. Wong dijupuk asem sak. Mene dadi kok kabeh guys ya Allah. Rasane piye nyo? Enak ora? Iki jenenge brambang asem guys. Iki panganane makanane wong Purwo dadi. Dadi yang tepungan iki. Kok tau cuma ngene. Ale sak kok pecel. Yo le yo. Mungkin iki sambel ngene iki enak. Enak. Enak eh sambel ces. Saya soteng kelametan. Sambel ces. Mau yo nek man. Cakme. Ngombe ke urung ora. Ndi ya, wis bar mangan lagi ngombe mang rantong mangan. Enak sekali, guys. Mantap. Ah, mantap. Rasa apa? Rasa bayar. Di esok ki aku gak masak, guys. Yo. Mbak Damas rene. Penyelok sarapan. Mbak aku kudu masak aku ngono. Mereka pemasak brambang asem ngene iki kan dadakan langsung entek kan enak guys. Terus wong ini
anu, tak ngongkon jaluk mak, mak wis mateng. Mak wis mateng. Terus iki wong mateng. Jadi ngono dik mang. Moh moh ngono. Kok iya ini sekali. Oh, wis. Eh, dia mak mak gelas. Mak gelas. Lalu mak gelas. Beli kalau minta. Lah. Ya, Bu. Apa pedesin guys? Masak yuk. Mantu, mantap betul. Ipang nek ngarani wong apa? Sambel apa ya? Suket. Suket teki. Suket teki. Wonge. Suket teki. Sambel kreweng enak yuk. Enak, sambel kreweng enak, sambel ces yuk enak. Sambel urap. Dan saya gak bisa masak guys. Macem-macem. Ibu, nek sambal jamis dikai sote karo sambal krewe. Enak bro. Ambek kowe. Dhewean. Heeh. Ulet, guys. Malah ulet. Enak ben. Aku mau kok pedes megak. Lah udah pedes saiki gini iso ngomong. R. Iso ngomong R. Aku rokan. R-U-K-A-N Ruken. Iya, ngeri. Jadi ini mati aku pedes. Enggak ya. Barang entah. Jadi ini Mas Monyo artis fenomenal. Gue langsung fenomenal. Tiba doang kok malah Monyo artis fenomenal. Amin ngono. Amin ngono guys yo. Gimang do tur kabeh guys. Awan-awan. Aku gak. Mae turu. Mae turu. Mae turu, hane turu. Sing edit. Ayah masak, sing edit mergawe pisan. Wah. Mungkin piye aja. Wis temboke kasih bot. Dilapno, bocah tek pintere kaya ngono. Eh, Dek Mang anu nyo. Dek Mang maknya ngamen cah ning pasar. Bagi-bagi kerupuk, tapi aku gak roh. Roh wis sampe bar, guys. Gak uman kerupuke. Tapi melok ke syuting sak trip, wong Mang pas sampe tuku sarapan, oh, guys. Gue ke syuting, Dek Mang. Yo. Kan tak parani. Jare Mas Ari. Eh ini ibunya Mas Monyo. Nah ini emang biasanya tak jak juga tak jak mengutuk sarapan. Mau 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 apa? Tempe neng ini enak. Yo yo. Enak guys, mantul. Mangan gini ki bes. Enak. Bisa. Jangan kasih yo. Ibu pesan, kamu pesan. Yo. Apa waktu seno? Padahal ora apa waktu sih? Lah kowe ndek ngotek wedhus. Kan mang lomboke ning gorokan kene dadi. Ya kowe jaluk pra ya. Ya. Wong iki alhamdulillah. Enak guys. Wes. Habis. Mantul. Kenangan. Bermangan, duduk sebentar, terus nanti tidur siang. Sampai jam 3 guys. Monyo kok gak dikon turu, wong e bengi ngantuk. Kan nek bengi pas syuting nyeluk pi cepake jadi sekali kesel. Ngawan bulan ae. Gak jadi nah, awan nek tengok-tengok yo orang arah kesel. Yo. Terus kabeh panggone kok. Wah, ndek mang kayak nangis kena opo yo? Apa budal les? Endi? Apa budal les sih? Atus. Bangun tidur atus yo, guys. Engge. Bar kuwi dolanan dulu. Bar kuwi.
terus ngerjakno tugas agama yo le yo. Pertama ki ngene. Pertama turu tangi adus tanggo. Tangi terus garap gas. Adus sik no. Garap. Sing adusi mas apa? Iya. Terus adus terusan garap gas. Terusan jam 10 terus aku batu. Terus adus neh. Ngising. Adus neh guys, sampai les ya adus neh. Ngising pertama ngising. Dan dek. Terusan. Wong kayak diganggu ayahe. Aku di video guys kok. Semenit. Yo. Dan wong iki nganu guys diganggu ayahe di video. Tuh. Bocah kok diganggu tak sewenani ayahe. Dek nangis, dek anger ambek ayahe ngono kuwi guys. Kayak kucing ambek tikus. Senengane ayahe ganggu wae ngono. Wis ya guys? Heeh. Mau? Selane ngeben sambel kacang. Brambang asem. Brambang asem. Ala-ala Purwodadi. Sing ape jajal ndang mang bumbune lombok, brambang, bawang, tomat kuwi digodhok. Wis dikeki asem. Wis pitok. Wis. Dong telane kok di apa? Digodhok yo nang. Tapi aja kemeduk. Wis jangan lupa. Kenapa? Wis dilonteng. Dan like, comment dan subscribe. Kali di share. Apa-apa guys, dan mau nyoba bayarannya apa? Moga bisa berbagi nih. Ya. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dadah.